Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Salma Priya Munabila dari kelas 9A nomor absen 29. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang minulya, Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, Bapak Ibu wali murid kelas 9 serta para kanca siswa-siswi kelas 9 ingkang saged kula tresnani. Puji syukur monggo sareng-sareng kita unjukaken dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring kathah sanget kenikmatan saéngga wonten ing siang punika kita saged pakempal ngrawuhi adicara perpisahan siswa-siswi kelas 9. Bapak Ibu serta para rawuh ingkang sanget kula hormati, kula minangka wakil saking siswa kelas 9 ingkang sepisan kaprangan ngaturaken anging panuwun dumateng para bapak dalah ibu guru ingkang sampun ndidik lan nggulawentah kula sakanca wiwit kelas 7 ngantos sapunika sampun lulus kelas 9. Kathah sanget ilmu pengetahuan lan ketrampilan ingkang sampun kula tampi. Mugi-mugi sedaya amal kesayan bapak lan ibu dipun catet déning Gusti ingkang Maha Kuwaos lan pinaringan ganjaran ingkang setimpal. Kaping kalihipun, kula sadhar bilih sadangunipun kula sakanca ngangsu kawruh wonten pawiyatan mriki kathah sanget nindakaken khilaf tuwin salah. Wangsul wangsul kula sakanca adamel gela panggalihipun bapak lan ibu guru. Pramila ing kalodhangan punika kula sakanca nyuwun agunging samudra pangaksami. Kaping 3, sasampunipun kula sakanca lulus saking pawiyatan mriki, tamtu kemawon kedah nglajengaken sekolah malih. Pramila saking punika kula sakanca nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi kula sakanca saged pikantuk sekolah ingkang cocok kanggé nggayuh idam-idaman ingkang dereng paja-paja kasembatan. Bapak Ibu serta para rawuh ingkang kinurmatan, sanadyan dinten punika kula sakanca sampun kawisuda lulus saking pawiyatan mriki, nanging kula sakanca tetep dipun dhahaku dados putra-putri, siswa-siswi, bapak lan ibu guru sedaya. Kula sakanca badhe tansah tahu bekti lan tansah kapang dhumateng usap asih astanipun bapak lan ibu guru. Husana cekap semanten anggen kula matur. Menawi wonten kirang trap sila anggen kula matur nyuwun sih angunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.